Bojleng beli slak-nak melakune jeleng-jeleng. Aduh, marem banget nyong. Suwe ora jamu godong apa ya? Iya godong bayam ya kena. Ora ketemu hatinya ayam nggih. Pekenalane Wahyu Turunggo Putri wis ora asing maning nggih ditambah kreasi tariane gedruk. Sing nari inyong ganteng banget. Aduh, sing dene iki beda temen ya. Beda. Sandangane ya kompak. Seragam melah. Batruke yang mandan melenos. Aduh pangapura. Nyong sebagai buta sing carane pemimpin jandet ya. Nah, sebagai pemimpin dia anak buahku akeh. Astagfirullah. Buta nyong nyatain istighfar. Oh, ya putune. Buta alim. Dong lanang kabeh buta. Iya, ya lanang kabeh. Buta ya patute lanang. Ah, segi kertek. Loh, butane pernah teman sing lemu, ana sing gering, ana sing sedengan. Coba kasih lemu banget pinggir lor dewek sing rambutnya wanen. Ah, maju. Ah, terus. Terus ala. Alah, jebak bayi. Dan iya. ke buta nurung pada marian terus ke gulung mulane sikile bangun mai setengah pokel. Ning pot-pote tanggung jawab ya karo wudu apaan dadi mangkat. Lah nyong tek ngemek ki sing kaya coba boy. Aduh. Dan bareng tek kemek aja temeki mandan but. Jenengmu siapa kowe buta dening gaul temen? Ah? Jenengmu siapa? Orang. Kita koni jenenganku malah ulung. Jenengmu siapa? Ah? Jenengmu siapa? Orang. Oh. Udah kepengen tek sampluk. Kita koni jenengan kok ulung. Anu apa sih pak cengkulmu wong buta pak jenengmu siapa? Oh tak jenengan. Iya jenengmu siapa? Jenenganku ngono bulus yakso.